Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridha ilahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila ghadana bil Mustafa. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan al-Yashadi. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbihina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya Adallallahu amra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid al-Hasaniyah wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syariqil ardi ila magharibiha barriha bahriha khususan aba'ana wa umatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikh masyayikhina wa liman isna'ana wa sahbihi wa na khususan sahibi hadzal kitab an-nasuh diniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bihi bi ulumih wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa azam lan azama sira alam tithali amrihi ana sami turut perintah Allah wa ijtinabi nahyi lan ngedoi larangan Allah. Wa alzim lan zamana sira qalbaka ing ati sira al yakina ing yakin al kamila kang sempurna bi wa'di lawan janji Gusti Allah wa wa'idi lan ancaman Gusti Allah wa hadalan dikalan kaya mengkono alzim idza talau tandat kalane maca sira ayat tauhid ing pira-pira ayat tauhid mengisahkan lillahi marang Gusti Allah wa namdi silan nyucaaken la marang Gusti Allah azza wajalla wal ayat lan pira-pira ayat allati fiha kang iku ing dalam ayat zikru sifati utahe nutur sifate Gusti Allah al ulya kang dhuwur kang luhur wasma'i lan asmane Gusti Allah al husna kang bagus-bagus taqif mangko mandeka sira inda nalika ayat wa tadabbar lan angen-angen sira ma ing perkara fiha kang ing dalam ayat mima'ani jalalihi sang pira-pira maknane sifat keagungane Allah warafi masdihi lan luhur keagungane Allah wa kamalian sempurnane Allah wa nakunu lan ana sira inda zalika nalikane mangkono tadabbur memtali al-qalbi iku wong kang kebak atine bitawa ide lan nyuci akan Allah anang disilan nyuci akan Allah wa ta'zimi lan ngagungaken Allah wa ijlali lan ngagungaken ing Gusti Allah. Jadi iki membahas tentang kemarin yaitu membaca ketika tilawatul Quran dianjurkan ada seseorang yang membaca Quran itu ketika membaca Quran itu diangen-angen difahami pelan-pelan termane direnungkanlah apa isine Quran itu sampai nantinya awake bisa mengambil makna dari isi Quran. Perintah-perintah Gusti Allah, larangan Gusti Allah, janjine Gusti Allah, pengancaman Gusti Allah. Walzim qalbal yaqin al-kamila bi wa'dihi wa wa'idihi. Wa dzalika idza talawna ayat tauhid lillah wa taqdis lahu azza wajalla. Seperti halnya ketika awak dhewe membaca ayat-ayat tauhid
nyucikna Gusti Allah, membaca ayat-ayat yang mana dalam ayat tersebut terdapat sifat-sifat Gusti Allah sing maha luhur, asma-asma Gusti Allah engkang bagus, maka berhentilah ketika sampai ayat tersebut. Terus kemudian angen-angenno, dipikirno apa yang ada di dalam ayat tersebut, pikirkan, diangen-angenno, difahami makna-maknane sifat keagungan Gusti Allah, luhure keagungan Gusti Allah, sempurnane Gusti Allah. Wa takunu inda zalika mumtali'al qalbi bitauhidihi. Dan pada saat itu nantinya insyaallah ati-atine awak dhewe iku bakalan kebak kelawan mengesahkan Allah, mengagungkan Allah. Wa idza talauta lan tatkala maca sira al ayat ing pira-pira ayat Quran allati fiha kang ing dalam ayat Quran zikru awsafil mukminin, utawi nutur pira-pira sifate wong mukmin, wasolihin lan wong saleh min ibadillah ta'ala. Afiran iku ing dalam ayat syara'u akhlaqihim, utawi nerangaken pira-pira pangertine mukminin as-shalihin al-mahmudati kang den puji. Fatadabbar mangka angen-angen sira ing ayat, wa tanzur lan angen sira utawa mengkaji sira fiha ing dalam ayat, wa tutalib lan nuntut sira nafsaka yang awak sira bil ittisafi lan bersifatan, wa nakhluqilan bukri wa tertibiha lan ayat. Terus ketika dia membaca ayat yang di dalamnya terdapat menjelaskan atau menyebutkan sifat-sifatnya orang mukmin, sifat-sifatnya wong soleh, kaulane Gusti Allah, yang pada ayat tersebut menjelaskan akhlak budi pekertine orang-orang soleh yang terpuji. Fatadabbarha wa tanzur fiha wa tutalib nafsak bil awsaf wa takhluq biha. Maka ya menduka karena ketika awak dhewe sampai membaca ayat tersebut ya berhenti, diangen-angen, dikaji, terus nek iso ya diikuti sifat-sifatnya iku diterak sing akhlak-akhlak bagus. Wa idza tarawna al-ayatil lati fi adhirul a'da'i minal kafirin wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.